Weh. Ta, senengane ngono iki ta. Wegah aku ameng dibodhuk terus arep nglekar tak ngono kok. Nesu. Marai ora imbang. Cangkemmu. Wah, aku jane sarep pekewo. Ha pripun? Itu Nun. Sosro Mardopo tak tendang ora apa-apa. Ha frikek mboten. Aku nek ora serius dasdes iki. Ora nyono. Kresna glenas-glenes. Sampeyan ki ya ngopo to ya? Mbok wis gek tindak rono dadak mbahas kaya ngono barang ora. Wah, sing ora rame ngaku ya, Tru. Oh, pancen panjenengan niku jempol. Jempol dilebokke driji ndas. Maraina semubang wangaruna kadinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pinipansa wauta kaya mengkono dadan kawusa lampahing Dewi Bermanawati miwah Bambang Seketi Kocaping mapan wonten telahing wana nenggih pamadya Pandhawa panengahing Pandhawa nenggih Sang Arjuna. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing kendel datan mubah datan musik nenggih Sang Arjuna nalika semantening cipta angulari wujuding kanugrahan parandening mangke dereng wonten wenganing jawata paring pitedah kanugrahan ingkang badhe dumawah wonten ing Janaloka parandiring mangke Sang Arjuna datan kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat jumlolot saking dirgantara dawahing Sang Narayana. Boten mangling Koko Prabu Ndarawati teka ngagem busana cara kasatriyan. Ya Arjuna. Aku ingkang prapta. King menapa katingal dawah saking Dirgantara. Yen tak critake mestine bakal dawa lakone. King menapa paduka sakmenika boten waloka dhateng Kang Rayi. Arjuna. Ndarawati bakal dibedah dening Prabu Sasra Mardapa. Nalika semono aku ndhisiki supaya gawe murkaning Prabu Sasra Mardapa ning negara Kandaswari. Nanging lah kok jebul wong-wong negara ing Kandaswari mau pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ketitik nggonku gawe kamurkaning Prabu Sasra Mardapa, srana aku angewat marang garwaning Prabu Sasra Mardapa.
konangan karo Brahmana pujangganing praja kang aran Begawan Brahmana Kandha. Tumuli aku digetak kontal tiba adoh tiba ning mapan kene. Janaka kepasang Yogya katuju ngene. Ayo, Yayi, aja nganti kesuwen. Dina samengko ewang-ewangan apa Kakang ngadepi mungsuh saka negara Kandhaswari. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Goncang gancing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung ing jlamprong bola bali minggat gawe bingunging wong tuwa nganti mbarep utusan karo aku kon goleki. Wah, kudune aku wis leren ning Jodipati tak duwe kewajiban goleki cahidan. Pendak-pendak minggat. Tobat. Raden, Kakang Mas, kula ingkang sowan, Raden. Kasinggihan mekaten Kakang Mas. Petro. Nggih. Bagong. Nggih. Ana apa? Sri Kandi apa kowe doyak-oyak Petro? Wah. Ora gawe masalah to. Kula niku nderekke Ndara Sri Kandi ora kok ngoyak-oyak Ndara Sri Kandi. Eneng apa? Ngaturaken triwasana nalika semanten kula jejagi wonten Kastatian Madukara nenggo dhateng pun Kakang Mbok Wara Sembadra. Awit tinilar dening Pangeran Arjuna. Nanging dumatan boten kanthi kanyana-nyana rawuhipun sinuwun Prabu Ndarawati nggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Paring dawuh bilih nedhi amboyong dhatengipun Kakang Mbok Wara Sembadra. Nanging wonten petangan ganjil ingkang kula sumerpi Raden. Pedungan ganjil piye? Kula mboten dipun saruwe dening Kakang Prabu Kresna, panakawan mboten dipun saruwe dening Koko Prabu Ndarawati. Mulyagan kisah saking Kasatian Madukara kuwatir ing raos sing manah kula menawi Kakang Mbawara Sembadra menika dipun dusta tuwin dipun boyong dening panjalmaning mangsa ingkang memba Nalindra Ndarawati kula semanggaken. Wah, lelakon aneh-aneh kae. Aneh iki kae ya, Gong. Heeh. Urung ngerti nggone nyolong sapa kok terus bladat kanggo rak ming mandeg rak nuthuki sirahku mingan. Petro, ora omong, aku kok nendi. Ha wong kok urung ngerti nggone kok kanang kae sok ngono kae. Sing penting ditek kecekel sik. Mangkat ndak ketang radong arep mangkat nendi? Ah iya. Tobat. Aku dhewe ya ora ngerti Petro menyang endi bakal goleki Kakang Mbawara Sembadra ning aku percaya Raden Werkudara luwih limpat lantep anggraitane. Wah nggih. Wis kono mangsa borong. Sawan ajeng temu ndi? Awar ngaso. Aku lho, kowe ngaso njaba. Wo. Seradil. Ait iki. Ora ninggali kon ngaso njaba. Apa ora kok ninggali? Ah golek elek-elekan ya to ya. Dua puluh Bagong ora. Yo kok yo ditututi Ndara kok yo.
Bapak Panembahan. Wonten dawuh sinuwun. Wanita sresti ing warni menika lintunipun anak kula ingkang sampun kula getak kendang kapracundhat. Inggih menika ingkang namipun Wara Sembadra kinarya lintu garwa panjenengan anak Prabu Sastra Mardapa. Waduh ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kara. Bapak Panembahan wonten dawuh nggih. Nyuwun sewu lho. Yen ditanding karo anakmu kok peksa isih pilih Kiki. Inggih mila menika kula menika rak matur lintunipun kedah langkung sae. Monggo nyatanipun menika putri ingkang sampun kondhang kaloka mboten wonten timbangipun. Nanging ngaten kula ngaturaken panuwun Bapak Panembahan sami-sami nggih sami-sami. Biak. Nalindra Kandhaswari Prabu Sastra Mardapa. Ya, dasar para nyata iki sapa? Satria ing Madukara Raden Janaka. Lho, Raden Janaka dasar para nyata. Siji, kowe wani bakal bedah negara Ndarawati. Angka loro, kowe nyolong bojone Janaka. Ndawes padhake garwaku Wara Sembadra ning kene. Ayo nek pancen kowe iso bedah dadane Janaka, Sembadra, kukupen Ndarawati dadi kukupaning Ratu Prabu Sastra Mardapa. Metu jaba keparat. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung bagusmu bagus ning sak ngisoring delamakan kelakuan kowe arep bedah negara Ndarawati kuwi kagungane kadangku sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna teka malah kowe luwih njejemberi pakartimu kuwi nyolong bojone Janaka. Ayo sirnakno sing lanang dhisik sing wedok kukupen jebol dadamu parat. Lingsem lho isin piye kula sampun sumbar nah nyatanipun Prabu Sastra Mardapa menika mboten kenging dipun sangga enthek Siadi kalah inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten wela blai iki lah banjur kepiye mongko anane mung Siadi karo pun Kakang lah nek Siadi kalah terus piye coba apa pun Kakang kudu maju dhewe nang pabaratan Arjuna. Ngopo piye? Minggat ra tau omong. Mbarep goleki sing dikongkon aku. Wah. Ngeselke wong gerang. Wis Werkudara wis. Iki
iya ngopo? Nututi iki. Nek aku ora nututi tenan wah ora ana sing gayengke. Ora butuh digayengke. Endo. Ngerti nek arep ditrothok. Udus. Sorry ora. Ora Kudara wis aja nyengeni Janaka. Ning iki ana perkara. Perkara apa? Ndarawati arep dibedah ratu saka ing Kandhaswari jenenge Prabu Sastra Mardhapa. Sapa sing arepani bedah Ndarawati? Prabu Sastra Mardhapa Janaka tak gol-gol dadi jagoning Ndarawati ning kalah karo Prabu Sastra Mardhapa. Wah, menungsane menyang endi? Jarene Sri Kandi malah Sembadra barang ilang. Koko Prabu, Wara Sembadra mapan wonten negari Kandhaswari dipun kukuh Prabu Sastra Mardhapa. Lah dalah, lah kok malah werna-werna lelakone ora Kudara jaluken paten ana Sastra Mardhapa. Yo. Boyong Sembadra. Sapa? Prabu Sastra Mardhapa. Kowe sing arep bedah Ndarawati sing ngukup Wara Sembadra. Dasar kepara nyata. Ayo, matna sastra jendramu. Kuwateken aji jeneng kaya jeneng Pak. Wah. Ayo, amu legane aku. Ta senengane ngono iki ta. Wegah aku ameng dibodhuk terus arep nglekar tak. Ngono kok nesu. Marai ora imbang. Cangkemmu. Wah, aku jane sarwa pekewo. Ha pripun? Pedro. Nun. Sastra Mardhapa tak tendang ora apa-apa. Ha firkek mboten. Aku nek ora serius das-das iki. Ditenang ora apa-apa. Ora apa-apa. Wah, dian. Koko kacamata. Wah, iki cangkem apa to ya? Kon serius kok angel lho. Iki nek ora serius ki das-das e. Ora temomo. Dian, ampuh tenan. Rupane kaya apa to Sastra Mardhapa? Ratune ming cilik ning digdaya. Elok tenan. Oh nika to? Sing joget-joget niku to? Iya. Numpak jaran? Ora. Sik gah aku. Kose to, apa kok dados-dados to? Niki terus pripun? Kresna nendi? Nah, ngoten mawon tak golekke ora. Ngapa? Kang Rayi kalah. Werkudara ya kalah. Kalah. Kalah oke. Ngapunten. Wah, aku kalah. Kresna kakangku mangsa Budhawa. Wah, pitados mboten Koko Prabu Sastra Mardhapa menika digdaya. Lho lah piye iki? Lakon kok kaya napa lakon Ndarawati bedah Sembadra ora bali nek lakone kaya ngene iki njur piye coba?
sarta saking godha sang Kurakala yen namotosa Sang Sri. Iki sapa? Dipun tepangaken kula menika putri saking Kandaswari ingkang sampun dipun sebrataken dening tiyang sepuh kula Prabu Brahmana Kanda. Nami kula pun Brahmanawati menika anak kula pun Bambang Sekethi. Bambang Sekethi inggih. Lah mlayu-mlayu madosi sudarmanipun anak kula. Lah bapakne sapa? Nalika semanten kula panggihan wonten ing taman tumuli tiyang sepuhipun menika nanem winih wonten ing kandutan kula, lajeng kajenengan dening tiyang sepuh kula, lajeng piyai kakung menika kala wau dipun getak kontal samangke kula pisah kaliyan semah kula. Namanipun Raden Narayana. Ora taya. Dar kowe. Kene. Kosek to. Petruk tak tapuki cangkemmu lho kowe. Jenenge sapa? Raden Narayana. Raden Narayana kuwi sapa? Sampeyan ampun kaya Gong Bagong. Halo. Rene Gong. Ada masalah. Kene tengok kene ana ratu kewirangan. Sapa ya mburumu? Iya. Kene tengok kene. Kene aku sing memperjelas. Ora rampung-rampung. Nuwun sewu, bapakne lare niki jenenge sinten? Raden Narayana. Kula caosi prisa. Raden Narayana niku menawi ngagem busana kasatriyan menika naminipun Raden Narayana. Ning nek pun ngagem busana kanalindran dudu Raden Narayana. Sop sinten? Panjenengan sinten? Kula Petruk. Panjenengan Petruk menika sinten? Petruk menika abdine ingkang Rama, garwane Patobat. Kira-kira Petruk kula nyuwun dipun tedaken. Inggih menika garwa kula menika wonten pundi? Sudarmanipun anak kula menika wonten pundi? Dos pundi kersanipun? Kowe iki ngopo? Ampun sok menolak apa yang sudah terjadi. Kudu diakoni. Niku malah mermira. Wah, bener Petruk. Werkudara meneng. Wah, kuwi jenenge ora merwira ya, Truk ya. Heeh. Koko Prabu mbok sampun mekaten kados kula. Kula menika sampun terbiasa ngaten. Kene ya tenang wae. Kula blakake nggih. Aku isin wae. Ora usah isin jeneng ngono kuwi ora usah isin santai wae. Kula sing ngomong, sampean mingkari tenang mawon. Nek sampean ora iso nampa, kula sing ijab. Hus. Dapurmu ora. Sinten iki ora Petruk? Niki lho. Napa pasturyane pangling? Rak ming nganggo busana kanalindran karo busana kasatriyan to. Nek cara kasatriyan jenenge Raden Narayana. Nek pun dados nalindra menika jejuluke Prabu Sri Bathara Kresna. Batobat Raden panjenengan kok kendel kemawon menika dos pundi Raden? Ya wis ya Brahmanawati ya. Ya pancen nalika semono sing tumindak aku. Tobat niku badhe selak lho. Niku badhe selak lho sakit mana kula sakit. Ora aku ora arep selak. Kok Prabu nek mboten saged ngakoni kula akoni ya ora apa-apa. Kowe iki ngalup bae. Sapa-sapa arep dialup, sapa-sapa arep dialup ora sak penake dhewe ora. Lah witekno nek panjenengan kayane kok kabotan. Kayane. Menika ingkang putra dipun wilujengaken dening Iwang Kulon Bathara Narada tumuli dipun paringi tenger Bambang Sekethi. Bambang Sekethi. Inggih. Wah. Ya anake Sinuwun Darawati. Oh, jenenge Bambang Sekethi. Kok ora gondrong? Ya men ora gondrong kok. Kok jenenge Bambang kudu gondrong apa? Oh, cuma jenenge Bambang kudu kuciran, ya ora mungkin kok. Ora mesti kok ya. Ya wis. Kabeh wis pancen pinesti tak tampa kuwi tak anggap
tetep minangka garwaning Natandrawati nanging aku njaluk syaraté ya kudu ana. Syaratipun menapa? Sekedhi kula wonten paring dawuh Rama, aja nyeluk Rama dhisik. Aku celuken Rama lan kowe tak anggap anakku yen Alendra Kandhaswari Prabu Sasra Mardapa sak andane mati saka tanganmu. Nyuwun pamit. Glenes. Sampeyan ki ya ngapa to ya? Mbok wis gek tindak rono dadak mbahas kaya ngono barang ora. Wah, sing ora raming aku ya, Tru. Oh, pancen panjenengan niku jempol. Jempol dilebokke driji ndas. Cangkeme. Aku kan nek gocek kok terus nuthuki ngono kuwi. Cara dong daetane mu apa ya. Aku ora muni jempol ta jempol dilebokke driji kok nesu lho. Wah, tonton anake Kresna Sekedhi kae. Nggih. Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Anake Bermanawati. Putrane Nalendra Prabu Sri Bathara Kresna. Loh, yen ngono kuwi ki anakku Kuwalon. Mestakaning dening Sang Bambang Sekedhi. Nalika semanten Nyayo Baskara ditimangsa ical wujuding Prabu Sasra Mardapa panjalmaning wahyu kamulyan. Nom-noman ngamuk nganti gawe geger negara Kandhaswari. Aku Bambang Sekedhi, kowe sapa? Aku Bremana Kandha. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Aku anake Bermanawati, anake Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, kowe putuku. Ora sudi ngaku. Nandak mestakaning dening Sang Bambang Sekedhi nalika semanten nganti kaya banteng ketaton tandange Sang Bambang Sekedhi ical wujuding Brahmana Kandha panjalmaning Bathari Sri Dewaning Boga Wangsa dhateng negari Ngamarta. Ayo tinggal sedhela wis kelayapan tekan negarane wong bareng. Aku lunga ya ora kok aneh-aneh ning gayuh wahyu nyatane saiki wis kelakon.
Malah kowe sing tekan kono-kono. Yen tepi jenenging bojo garwa estri kuwi mbok ya sing demenakake. Ora sak penake dhewe. Apik lho. Sing kakung nesu kok mung dituleh. Ngono ta. Mung diencepi tok. Pripun? Aku diencepi Sembadra iki mesti ora kuat, Petruk. Sembadra nek wis menjep elok